Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Haddatsana nyeritani hadisna ing kita sapa Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Wa tafaqalan sepakat sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah fi siyaqil hadis ing dalam urut-urutane hadis. Fi siyaqil hadis ing dalam susunane hadis urutane hadis. Ilama kecuali perkara yazidu ingkang nambahi sapa ahaduna salah sijine rawi loro ini salah sijine Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah. Minal harfi sangi siji huruf dal harfi sause huruf sing liya. Qala dawuh sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah bin Umar. Haddatsana Muhammad bin Bishr, haddatsana Abu Hayyan an Abi Surah an Abi Hurairah qala. Dawuh sapa Abu Hurairah. Utia den paringi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem siji dina. Diparingi atau diaturi bilahmin kelawan daging. Farufi'a mongko den aturna ilahi maring kanjeng Nabi apa azira apa sampil to sikil terus. Apa azira apa sampil utawi sikil. Wa kana lan ana apa zira itu dibuhu iku nyeneng napa zira ing Nabi. Pana hada mongko nyokot to mongko napa ngicipi sapa Nabi to dahar sapa Nabi minha sange zira nahsatan lan sak dahar. Pas dahar Nabi dawuh faqala mongko dawuh sapa Nabi. Ana sayyidun nas yaumal qiyamah. Ana uta ingsun sayyidun nas iku dadi tuane manusa, dadi tuane manusa atau pimpinane manusa yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat. Wa hal tadruna lan ana to ngerti sira kabeh bima zaka, bima iku kelawan sebab apa zakau te mengkono-mengkono apa kauni sayyidan nas to bida ka kelawan mengkono-mengkono ana sayyidun nas to kauni sayyidan nas. Nabi nerusaken dawuh ya sema'u yaumal qiyamah. Ya sema'u ngumpulna sapa Allah yaumal qiyamah ing dina kiamat. Al awwalina ing generasi sedurunge aku atau generasi awal periode sedurunge Nabi Muhammad. Wal akhirina lan generasi sing akhir sawise Nabi Muhammad. Fi sa'idin ing dalam padang utawa ing dalam gurun utawa padang utawa ing dalam belantara atau apa-apa gunung tekoe padang tok akhir kan siji. Fayus nyauhum, mongko ngekei ngerti utawa ngekei krungu hum ing al awalin wal akhirin sapa adai wong sing ngekei pengumuman. Wayan fadhuhumul basar anak iso nembus hum ing wong akeh apa abasaru pandangan saking luase. Wata dinulan parek apa asam sapa srengenge. Faya bluhu mongko tumeka anasa ing manusa menal gomi sange rasa gelisah wal karbilan susah apa ma perkara layu iku nakang ora kuat nanggung sapa anas. Apa ma perkara layu iku nakang ora iso nanggung sapa anas wa lan perkara layak sambilu nakang ora iso nanggung nggih ora iso hamlu ora iso nggawa sapa anas. Kaya kulo mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang sira kabeh ing dalem. Kaya kulo mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang sira kabeh ing dalem. Ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara qotbala hukum kang teman-teman nyampe apa makum sira kabeh. Terjadi maksud. Ala tang guru nabok yo mikir sira kabeh utawa ningali sira kabeh, mikir utawa ningali sira kabeh. Mbok ayo kita mikir. Mikir-mikir golek iman ing sapa. Ya sepau kang iso nyafaati sapa man naku maring sira kabeh ila rabbi kemaring pangerane sira kabeh. Kaya kul mau ngucap sapa ba'dun nasi sebagiane manusa libatin maring sebagian oleh ngucap futu adam. Futu soana sira kabeh adam ing adam. Kaya tuna mongko teka sapa anas adam ing adam. Kaya kulu namung kang ngucap sapa anas ya Adam wa Adam. Antau te panjenengan iku Abdul Basari iku dadi bapak asline manusa atau bapak awale manusa. Kala kok apa? Kala kok nyiptakno ka ing sira sapa Allah biadihi. Kelawan astane utawa kekuasaane Allah wa nafalan yopna sapa Allah fika ing dalem sira Adam. Mirruhihi saking ruhi Allah. Wa amara lan ditahna sapa wa al malaikat ing malaikat fasa ditu moko sujud sapa malaikat maka maring sira. Isfa lana ila rabbika. Isfa. Mbok yo nyafaati sira lan maring kita ila rabbika maring pangeran sira. Ala tarana tarani ngali sira ilama maring perkara nahnu kang utahe kita iki ing dalem.
Ala tarana tarani ngali sira ilama maring perkara ketbalahuna kang teman-teman tumeka pemana ing kita. Kaya kulo mongko matur sapa Adam ina rabbi sak temne pangeran ingsun. Iku ghadiba iku duka sapa rabbi murka duka sapa rabbi al yauma ing dalem saiki. Iki dina saiki man. Ghadaban kelawan duka lan murka lam yaqtab kang urung tau duka sapa Allah qablahu kang sedurunge iki ladina. Mislahu sepadane hadal ghadab sepadane hadal ghadab. Sing ghadban lam yaqtab qabla. Walai yaqdobalan yo ora bakal duka sapa Allah ba'dahu ba'dal yaumi mislahu sepadane hadal ghadab. Wa innahu lan satamne Allah nahani ku nyegah sapa wa ing sun ali sajarati sanging wit khuldi to wit niku sing wit larangane pohon larangan. Fa asaituhu mongko durakani ingsun hu ing Rabbi. Dewe Nabi Adam nafsi aku dhisikno ing awak ingsun nafsi aku dhisikno ing awak ingsun. Idza budala sira kabeh ila ghairi maring saliyane ingsun. Idza budala sira kabeh ila nuhin maring Nabi Nuh. Kaya tu namu kata sapa Bani Adam Nuhan Nabi Nuh kaya kulo nah kaya tu namu kata sapa Bani Adam Yesi. Kaya kulo namu kok padha matur sapa Bani Adam ya Nuh heno antau te panjenengan ku awalur rusul iku kawitane rasul. Ilal ardi maring bumi. Wasamalan ngarani utawa ngekeki gelar ka ing sira Nuh sapa Allah abdan ing kawula syakuran ingkang akeh syukure. Isfa lana ila rabbik. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan maring kita ila rabbika maring pangeran sira. Ala tarana tarani ngali sira mak ing perkara nahnu kang uti kita fi ing dalem. Ala tarana tarani ngali panjenengan mak ing perkara kot bala gunakan teman-teman tumeka apa mana ing kita. Kaya kulo mongko matur sapa Nabi Nuh lagu maring Bani Adam. Inna rabbi sak temene pangeran ingsun kodho dibawi teman-teman duka sapa rabbi al yauma ing dalem iki siji dina. Khotban kelawan duka lam yaktab kang urung tau duka sapa Allah qoblal yaum mislahu sebagane hadal qadar. Walai yakhdub lan ora bakal duka sapa rabbi ba'dahu ba'dal yaumi mislahu sebagane hadal qadar. Allah sangat murka yang tidak pernah murka kayak ini juga tidak akan murka saat ini setelah ini. Yang murka tertinggi saat itu. Wa inna lan sak temene kelakuan iku kana itu teman-teman ana yuli kedhe ingsun apa dakwatun apa donga. Donga utawa jatah pasut. Dakwah tu kang maksudna ingsun dia kelawan dakwah. Maksudna ala kaum ngrugekno ing atase kaum ingsun. Iku wonten penghancuran, pemusnahan. Nafsi ingsun dhisikno ing awak ingsun nafsi ing dhisikno awak. Niki rumah tenan iki ben boten salah paham ya. Hadis niki niku kula nerusaken riwayat wingi tentang napa? Syafaat ya. Tentang napa? Bismillahirrahmanirrahim. Rumah lagi ben boten salah paham ya. Niki kula kawiti masalah ruwat ya. Ya masalah napa? Ruwat-ruwatul hadis. Abu Bakar bin Abi Syaibah ya. Kula sinau hadis niki ini pas bedem iki berarti malam Sabtu kalian malam Ahad. Abu Bakar bin Abi Syaibah kalian Muhammad bin Abdul bin Baru namanya Taqatul Ula, orang yang persis di atas Imam Muslim ya. Orang yang persis di atas Imam Muslim. Jadi kata jenengan misalnya ngriwatno teng kula. Terus setelah Taqatul Ula itu ada Muhammad bin Bishr generasi kedua. Generasi ketiga ada Abu Hayyan, generasi keempat ada Abi Zur'ah, generasi kelima Abi Sinten Hurairah. Terus generasi keenam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab yang diyakini umat Islam seluruh dunia yang sahih setelah Quran adalah Bukhari dan Muslim. Dan rata-rata Bukhari Muslim sampai Nabi itu lewat orang 5. Lewat orang pinten? 5. Kan keenam sudah Rasulullah kan berarti lewat pinten? Teng mriki dalam kurung niku ana nggih niki ilmu tenan iki nyafaati kita sampai kiamat. Sing dalam kurung diterangaken wattafaqo fi siyaqil hadis illa ma yazidu ahaduhuma minal harfi ba'dal harfi. Dua guru saya ini sepakat dalam banyak hal, dalam banyak urutan hadis ya. Metodologi atau format hadis. Kecuali hanya 1-2 dalam satu huruf. Sak huruf mboten sak kalimat sak napa? Jadi mungkin masalah syafaat kalau terangkan ya, sehingga sepakat begini. Jadi kalau terang masalah roh. Kalau ini akhir-akhir ini sering diskusi kalian banyak pihak, ya, termasuk sama seorang profesor sama kiai-kiai alim.
orang-orang Islam sekarang itu mengalami keangkuhan yang luar biasa. Muga-muga ora mari laknat kita jelas mengalami keangkuhan yang luar biasa. Jadi muga-muga gak mari apa? Tapi ini serius masalah serius. Sebetulnya kita mendapatkan tauhid yang kayak sekarang ini, mendapatkan cara pandang tentang Muhammad secara benar, secara proporsional bahwa beliau hanya seorang nabi, manusia, tersentuh, nekah, mengumpuli perempuan, juga dagang, juga makan, juga minum, juga mati. Itu barokahnya para rawi, para periwayat hadis yang jujur, yang objektif. Mereka tidak orang klenek, tidak orang dukun, tidak provokator, tidak orang yang penuh halusinasi, paham ya? Dan sekarang kajian-kajian di Barat itu mengarah ke sana. Betapa keunggulan Islam yang berupa Quran dan Bukhari Muslim ya. Itu karena orisinil, yaitu didapatkan dari rawi-rawi yang akurat dan jelas. Namanya disebut, periodenya apa? Niki kula cerita rada sensitif. Maksudnya Gus Bak sepundi mengeten maksudnya. Ini akibatnya fatal. Itu beda dengan penulisan Injil. Orang yakin kalau Nabi Isa itu sekarang sudah 2006, 2010, 2009. Berarti sekarang dari miladiah ini pun 2000 gitu. Sama. Injil tertua itu di Inggris di mana-mana itu yang diyakini tertua itu masih tertanggal tahun 400. Berarti 400 tahun setelah Yesus Kristus, setelah Nabi Nabi. Sehingga tingkat orisinilnya itu diragukan. Apalagi Injil yang ada sudah bahasa Yunani, kemudian diterjemahkan ke seluruh bahasa dunia. Sementara yang diyakini orang Kristen, Injil harusnya berbahasa Ibrani. Karena Nabi Isa ya seputar Bethlehem, Basilika, kawasannya situ Bethesda, punya kawasan-kawasan Gunung Sion, situ kawasan-kawasan. Ya kawasan situ lah, yang jelas Ibrani, ya. Enggak, kenapa saat cerita keangkuhan? Alim-alime kiai sekarang, umpama sing ngaji Umul Barohin, ngaji kitab tauhid, sak dokter orang sekarang, misalnya dokter ideologi Islam atau akidah Islam. Itu kita bisa berpikir tauhid secara cermat karena tidak pernah salah mendudukkan makhluk yang bernama Muhammad ini sebagai sentral Islam. Paham ya? Sebagai sentral apa? Kita tidak pernah salah paham tentang beliau bahwa kita dari awal mengatakan beliau orang istimewa, seorang nabi. Ya makan, ya minum, ya nikah, ya kumpul perempuan dengan cara nikah. Jika saat kita meyakini Allah adalah zat yang tunggal yang harus disembah dan hanya Allah yang hanya disembah, itu tidak pernah ada kejanggalan karena dari awal Muhammad posisinya ada jadi rival. Lewat rawi-rawi yang orisinil. Coba bayangkan adegan kita ngalami kayak peristiwa Isa. Peristiwa apa? Ada Nasuriyah, Yakubiyah yang dalam bahasa Yunani jadi Yakobus, Nasuriyah, terus ada macam-macam. Termasuk ada salah paham saat Judas memproklamirkan diri sebagai pengganti Isa dan sebagainya. Nah sekarang ilmu riwayat itu sudah mati. Jarang orang alim sekarang yang sadar ilmu riwayat. Terus awang alim Indonesia sopo sing paham ilmu riwayat. Mau membaca hadis Bukhari Muslim, nak maca rawi ini malah cepat. Apabila banyak pondok salaf yang mari bodoh, orang seneng ngaji Bukhari Muslim, ngaji Mukhtasar langsung kala Rasulullah. Itu jadi si bodoh, paham? Bodoh tapi udah seneng, banyak zaman akhir wong bodoh, jadi edisi bodoh ya yang seneng. Wong bodoh mesti senengnya wong napa? Padahal rawi ini penting untuk menjaga keorisinilannya, originalnya. Kenapa saya baca sampai setengah menangis? Karena itu tadi kita itu utang jasa sama rawi-rawi. Pondok Sarang termasuk pondok salaf terhebat termasuk di Jawa. Itu pertama punya tradisi ngapalkan hadis itu rasanya. Dulu saya dualia itu. Pertama yang mentradisikan ngapalkan hadis dia. Ya dan saya memang yang memulai. Karena saya punya hitung-hitungan itu tadi. Ini kalau ceritakan. Tapi nanti kalau orang-orang alim kayak saya itu mati, itu Islam akan dikuasai wong klenek. Dan itu bahaya. Karena yang paling mudah menguasai Islam itu wong klenek. Mergo jaduk, dahsyat, hebat, heboh. Sementara wong fikih drengki haram. Jadi gak menarik. Wong fikih gak menarik. Wong klenek ora tau muni haram, wiridane muanti cok. Sawang iso maca buji Romi, anak kan ngumpulno wong kok Ustaz Haryono mbuh menang.
Wong nek jual ku nambani jarak dekat, jarak jauh iso kabeh. Ora peken ana wong lara ora siap. Senenge muni haram daripada nambani ada muni napa? Haram. Kadang malah nuduh mesti kafara itu sampe dhisik-dhisik. Mulane lara lo. Sementara tobit ora usah monis, jumpa jam plus mari ora piye ora menarik. Nah, artinya saat si tobit ini kemudian memfatwakan satu hukum bagi orang awam tentu lebih menarik ini karena dianggap lebih punya otoritas mengklaim dekat Allah. Timbang sumuni haram halal ngobos terus. Lalu kalau nak sinau hadis rata-rata setengah 4 pagi. Jadi kalau nak tangi jam setengah 4. Wong kalau ulama dadi yang ketangi yo terus niku ge kopi. Ini jujur ya. Ora mboten nate ada tuh jarang. Padha ge kopi itu terus sinau. Mungkin ampun badhe subuh ini lebih salat 2 rakaat cepet. Kalau istighfar rapati mandi. Tapi sinau, kalau mesti kalau sinau biasanya kalau sinau Bukhari Muslim jam setengah 4. Dan ini kalau cerita. Andai kan dari awal itu riwayat kita tentang sosok yang bernama Muhammad itu salah, maka kita akan mengalami kayak tragedi Kristiani, di mana memposisikan Isa sampai kayak Tuhan atau anak Tuhan atau Roh Kudus atau apa saja. Sehingga kita punya kemelesetan atau kefatalan tahu. Tapi gara-gara para rawi sing objektif, meskipun kita tidak siap kadang, tapi Nabi Muhammad itu selamat dari manusia. Riwayat Nabi Muhammad itu orang sing bener, ana masalah basariah. Ono santri khusuk zaman era sahabat. Mak poso mau ngambung bojone. Saking khusuk, poso-poso kok ngambung sik ra kuwate ngem. Udah mau Mbak Aisyah. Riwayatnya jorok-jorok santri ra siap, jorok santri khusuk ra siap. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok khusuk ra gelem ngambung bojom. Aku diambung Nabi jelas Nabi pasti pas poso. Qabalani Rasulullah wa ana napa? Sok. Cara santri kuwi agak siap. Ngene riwayat Nabi ne urusan abung-abungan. Kowe riwayat kiaimu abung-abungan ora pantes iku Nabi. Diriwayat apa balane Rasulullah wa huwa napa? Tapi kamu harus ingat, edisi Nabi Muhammad adalah edisi setelah kecelakaan tauhid, di mana Isa terlalu khusyuk malah diposisikan kayak pangeran atau anak pangeran. Artinya Basyariah ini menolong sekali sebagai pondasi tauhid. Nah saya ini orang kiai jatuh rahasia. Aku lo siap. Kulo nu mau ora kadung ngalim lu jatuh siap. Mari nek aku jatuh sing mulang liyane rawan pisan. Mana dadi kulo terpaksa gak jatuh. Tapi terpaksa, napa? Jadi secara tauhid itu aman jatuh. Paham? Jadi rasa jatuh, rasa mulia itu alhamdulillah. Artinya selamat sampean. Paham? Orang rasa jatuh kok rasa mulia itu alhamdulillah. Bagus itu secara tauhid apa? Bagus. Di wong ra mulya cara tauhid napa? Bagus, positif. Orang-orang yang banyak kasus, banyak tragedi, banyak masalah itu bagus. Cara tauhid napa? Bagus. Banyak riwayat-riwayat yang begitu. Bahkan saat banyak sahabat karena ingin akhiratnya selamat, kemudian puasa, kemudian wisol, poso terus. Nabi cara ngandani itu lucu. Inilah atqakum lillah wa akhsyakum lillah wa a'lamakum billah wa yara anni asumu wa uftir wa atazawajun nisa. Aku wong paling roh pangeran, paling takwa. Ewa semono ya kawin. Malah contone wa yara anni ya asumu wa uftir wa atazawajun. Aku ya gelem kawin. Ternyata guyonan-guyonan Nabi tentang Basyariah itu luar biasa punya dampak tauhid. Akhirnya Nabi wafat dan saat itu happy endingnya Nabi hanya diyakini manusia sempurna, insan kamil. Allah tetap di atas. Posisi Muhammad tidak pernah jadi rivalitas ketuhanannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah dari sini saja, dari Basyariahnya Nabi begini saja masih akan ada kecelakaan. Yaitu pas Nabi Muhammad kabundut teng kamare Aisyah di hujratin apa? Aisyah. Wantas sarol khobar. Berita buahnya, ternyata yang datang pertama itu para sahabat yang di Sufah. Delalah pasti tahu Abu Bakar ada di situ. Ketika Umar datang, beliau meyakini mangkola inna Muhammadan qad mata kotok tunuko. Sopo sing wani Muhammad muni mati. Ketok gulu. Innama huwa yunaji rabbah kama yunaji Musa napa. Saiki Kanjeng Nabi Muhammad lagi munajat mbek pangeran kok zaman Nabi Musa munajat ning turi napa? Sina.
Terus sesaat itu Abu Bakar teko. Abu Bakar rawuh badhe ngambung napa niku wajah Nabi. Ya Rasulullah, tikta hayyan wa maita ya. Tikta napa? Hayyan. Betapa indahnya wajah engkau saat hidup maupun saat napa meninggal. Tikta hayyan wa maita. Fa inna Allaha akramu min ayu azibaka marratan. Alhasil setelah dari kamarnya Isa, Abu Bakar terus pidato. Ini maksudnya kalau cerita pentingnya ini, dan ini diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Pidatonya Abu Bakar itu, ya Yuhanna, mangka na ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mata. Wa mangka na ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Hei manusa kabeh, kowe nak nyembah Muhammad iki lho Muhammad saiki mati. Kowe nak nyembah Allah fa inna wa hayyun qad faqala wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Apa imma ta'au kutilang. Sekarang saya nih, setelah sering belajar hadis, ternyata basariahnya Nabi itu sebagai energi tauhid. Basariahnya Nabi baik itu masalah ahkam fikih kayak qobbalani Rasulullah wa huwa so. Masalah fitrah manusia kayak kebutuhan biologis Nabi juga menikah. Masalah keluarga Nabi sering dineng bojone. Paham ya? Ya keliru-keliru cara mimpin nganti do tukaran. Tapi itu menjadi seni basariah yang justru menopang energi tauhid. Karena dengan Nabi ini secara basariah umumnya basariah, sehingga beliau tidak pernah berposisi kayak Isa yang terlalu sempurna. Akhirnya meleset, melesat, dianggap pengen. Nah repotnya umat Islam karena keangkuhannya sekarang itu banyak yang begitu. Cara meyakini wali idolanya atau tokoh idolanya. Soalnya wong dene meyakini misalnya sebenarnya Ruben wis tuwek atau tak watuk. Patok bumi yang wono promo ya rugi. Kalimat mbah bumi kok Ruben mati ora apa-apa blas. Tapi itu berlebihan ngormati rugi nganti darani patoke napa? Bumi. Tapi itu di kita kan sering begitu. Kalau sudah mengidolakan orang, pokoknya patoke bumi karek mbah iki. Nah, kalau bumi ra karo-karo. Malah nek iki ono malah ra karo-karo. Mergo ge problem tauhid, ge problem napa? Nah, kenapa saya menerangkan dengan mukadimah niki? Niki kula istikharah. Kenapa saya menerangkan dengan mukadimah ini? Pada akhirnya kita tahu fi faslil qadar. Bahwa teori saya ini benar dan saya sampai ketemu Allah nggih ngeten. Bahwa saya yakin benar sampai ketemu Allah nggih kula pendapat ngeten. Kenapa saya beri mukadimah demikian? Ketok nak teori kula benar sama dengan teorinya ulama-ulama yang jujur. Itu bahwa pada faslil qadar nanti ternyata Adam itu tidak siapa-siapa. Nuh ya tidak siapa-siapa. Gampangane cara Jawa jepiteng kabeh. Orang yang kita idolakan, kita sakralkan jepiteng kabeh. Ngadepi apa jepiteng kabeh. Wah, Adam yo grogi wis muni nafsi. Nafsi. Nuh yo grogi muni nafsi. Ini inna rabbi qad ghadibal yauma la yaghdab qabla wa la yaghdabal yauma ba'da. Allah sekarang murka dengan kemurkaan yang tidak pernah dia lakukan. Juga tidak akan murka kayak ini lagi. Nafsi, wah ora urusan. Itu nabi-nabi papan atas ulul asmi yang begini ini nak. Ini yang diceritakan di hadis apa itu nabi papan atas semua. Apa mana nabi biasa kayak Idris, Zulkifl sing apalane angel malah hilang, no? Ini yang diceritakan di Fathul Qadir nabi-nabi papan atas. Nuh, Isa, Musa, nabi-nabi papan atas, nabi keren cara nabi-nabi papan atas. Dari sini kita tahu, ya, dari sini kita tahu. Betapa para nabi itu luar biasa cara memposisikan mereka sebagai basariah. Sebagai apa? Ini kalau sering ditakoki kalian tiang-tiang. Wis kapan lho jenengan dadi kiai tenanan? Nah aku ora tenanan, niku malah kiai tenan. Lah nek tenanan niku malah kok nabi bisa. Itu ora tenanan kuwi dadi tenanan kok. Maksudnya ya aku ya kasus sithik-sithik nganti mati ya. Itu energi betul. Secara tauhid kenapa? Energi. Kula nu roh rasane disanjung dipuja sehingga saya dalam hal ini jujur. Ini kemauan tidak siap. Karena untuk menjaga energi napa? Tauhid. Memang kita punya mitos tentang pengetahuan ning ilmu ya. Misalnya tentang ada wali abdal, wali atop, wali autad. Ya rijal, ya abdal, ya autad. Itu kita punya mitos pengetahuan itu. Tapi maksudnya dulu itu tidak begitu, yang tidak kayak sekarang. Yang ekstrim, tambah rawi, tambah apa.
Tarorai sampean tentang wali aktab wali abda roh kula. Sampean paling krungu-krungu pas manakiban. Artinya wis krungu-krungu tok ruhe ra tau sambung, paham nggih? Bariku eling mangan piak pite, malah ra hijab tok. Napa? Hijab, wis napa? Hijab. Sebetulnya tidak begitu maksudnya. Karena kalau maksudnya begitu akan melukai apa? Harusnya kalau kita mengidolakan Syekh Abdul Qadir juga mengidolakan cara beliau muamalah mbek pangeran, cara beliau ibadah mbek pangeran. Misalnya kalau beliau kalau malam itu baca apa? Ya Rabbu ya Syahid ya apa ya Khaliq ya apa terus tis'atu alfaz. Setiap wali itu punya pilihan asmaul husna. Kalau Syekh Abdul Qadir itu milih 9, tis'atu napa? Alfaz. Kalau saya biasanya kalau orang Quran milih 2, biasanya ya Hayyu ya Qayyum. Apa sampean-sampean milih cara kapitalistik? Ya Razzaq. Nah, itu ya Razzaq, ya Wahhab. Biasanya milih cara apa? Kapitalistik. Orang-orang yang tanpa mental ikhlas itu biasanya wiridan we cek transaksional, cek napa? Misalnya ya Wahhab napa? Paham? Mulai kurang ajar, pengiran jak bisnis itu jak napa? Di dene sing duwe kakian tingkah, ngajakno proposal yang paham. Padahal dari wiridan para wali ini kelihatan sekali bahwa beliau ini memposisikan diri hanya miskola dzarrah. Mau koyok sak wiji sawi, atau koyok sak semut ireng, sanging cili. Misalnya ya Rabbu ya Mukhid ya Syahid, Ar-Rabbu Syahid. Kalau Abdul Qadir yang paling diucapkan itu Al-Mukhid, Ar-Rabbu Syahid. Kalau kayak Ibnu Abbas, Nabi Khidir paling sering ya Hayyu ya Qayyum. Saya ya Hayyu ya Qayyum. Makanya ngendikan Ibnu Abbas, tidak ada sifat Allah yang disebut fi janibil Quran. Ketika Allah mensifati sebagai anzalal kitab atau anzalal Quran, kecuali sifat ya Hayyu ya Qayyum. Misalnya Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Misalnya dalam Quran, dan nazzala alaikal kitab. Itu mesti sifatnya al-hayyul qayyum. Misalnya ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alaikal kitab. Jadi itu Ibnu Abbas nganti niteni. Setiap Allah mensifati dirinya fi janibil kitab pasti pakai sifat ya hayyu. Tapi sing memahami ya hayyu qayyum wong sing wis usul tok, sing wis makome dhuwur. Paling gak tak kula niku rada paham. Nggih. Lho kadang Quran ning juz 19 surat Furqan nyifati Allah lucu, sederhana banget. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi mbok tawakal zat sing urip sing ora mati wis kowe nek urip uga. Tapi orang yang sudah usul, yang sudah tahu bahwa dunia ini mataul ghurur, ngerti nak dunia ora penting, sadar betul pentingnya sifat ya hayyu napa? Ya. Karena satu sifat di mana tidak ada transaksi sama sekali. Tidak ada kepentingan basyariah, tidak ada ma yata'allaqu bil khalqi wa bi hajatil insan wa bi hajatil khalqi. Satu sifat yang benar-benar jujur orisinal. Ya Allah zat sing hidup. Sifat urip ku untunge apa? Nanya ifati ya Razzaq sing akeh rezekine farzukna. Apa muni ya Rahman apa meneh wiridane ya Latif kultuf dina. Itu semua komersial, paham ya? Ya Latifan bitidal kultuf dina. Semua transaksional. Napa? Transaksional. Satu kontrak dengan Allah. Nah, jenengan ya Latif ya ultuf. Nah, jenengan ya Rahman ya irham. Wow, ya Rahman Rahman ya khairar rahimin irham. Ya memang enggak apa-apa. Ini sifat-sifat awam. Artinya sifat-sifat sing orang awam tuh seneng. Ya khairar rahimin irham. Ya Latif ultuf. Dan itu memang baik dibangku juk klenik, juk danyang ya apik iku. Tapi ada unsur naifnya di mana nyifati Allah berdasar transaksi. Ada naifnya. Itu beda dengan kamu nyifati Allah yang tanpa ada unsur kapitalistiknya, nggak ada unsur materialistiknya. Misalnya nyifati Allah ya Hayyu ya Qayyum. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la ya Allah zat sing urip sing boten mati. Dari gaya mensifati Allah ini kelihatan ya Allah zat sing urip sing ora mati. Orang itu kemudian sadar akan kerentaannya. Gusti kula mletene ngeten besok ben mati tuwek rentan. Makhluk sak menten kabeh sing ngaji kula sak donya kabeh ora ono gunane kabeh. Sampeyan matek kabeh, mudhar kabeh, batang.
Artinya apa? Dalam diri seorang wali ketika ngendikan ya hayyu ya qayyum itu penuh bimahamidah, penuh dengan puji. Hanya engkau yang hidup. Kalau jelengkas mati, makhluk kabeh mati. Sing kula cek istighosah masal niki nggih mati kabeh to mawon. Bae nganggo sistem besar-besaran nggih mati kabeh. Tapi itu kada ada wong gamuk. Lah tapi nek murtad-murtad itu kata sing kenal kula, rata-rata mek kula hormati. Nek kula sing ngomong ora tersinggung, malah kata sing kanca kula. Tapi jadi murtad-murtad rata-rata nek urusan tauhid ngaji mek kula. Tapi nek tak warini tetep ra siap, aja ngono sing apik namun. Sing apik wis dicocoki wong akeh to. Ana aku lama sing apik sing bener cara kula. Kan repot. Kena dititeni, itu betapa hebatnya Quran. Sehingga ahlul Quran itu akan nyaman hanya dengan wiridan Ismul Azam yang disifatkan Allah fi janibil Quran. Kayak ya hayyu, ya. Kayak tadi wa tawakkal alal hayyil ladzi la. Kena dititeni. Umpama mletete ya hayyu ya qayyum, pilihlah wiridan ya dzal jalali wal ikram. Zat yang penuh keagungan. Ora meleset kabeh sing bolak-balik ya waqaf ya la. Bar. Untuk tidak lah ya khair rahimin Memang enggak apa-apa, tapi sebetulnya frekuensi ini harus lebih sedikit dibanding sing khas sifatnya Allah. Kalau muni ya latifu ping 10, nak ya hayya kok ping 100. Ya bandingane itu 1, piro. Ora kok ya latifu pirang-pirang ya hayyu malah janggal. Untungnya apa aku muni nyifati Allah ya hayy. Ini kecelakaan ya, napa-napa. Tapi emang enggak apa-apa, makomnya begitu mau apa? Wong kelasnya begitu. Tapi kita dilatih sama Rasulullah untuk milih sifat-sifat yang tidak transaksional. Coba sampean lihat sifat-sifatnya Allah yang kita dilatih Nabi Muhammad saat sholat. Misalnya saat sholat kita pas rukuk subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Zat sing agung lan sing maha layak dipuji. Engko barang itital ya Rabbana lakal hamdu mil samawati wa milul. Engko sujud ya subhana rabbiyal a'la. Lah saiki sapa sing ngajari produksi menyalatif ya Rahman ya. Ajarane sapa? Itu udah ajaran yang sering diutarakan Nabi Muhammad. Memang tidak salah, kalau salahnya tidak. Tapi kita akan selalu terbiasa hubungan dengan Allah ora ikhlas. Nak ngono mbok terus-terusno terbiasa hubungan transaksi. Makanya itu kita baca terus, panjang terang wiridan kita begitu. Tapi frekuensinya dikurangi, paham ya? So kaji ini volumenya napa? Dikurangi, ya. Porsinya napa? Pun kita terusaken. Dengan paham tauhid kayak tadi lewat riwayat yang sahihah, maka posisi para nabi ini kelihatan sekali. Ternyata beliau-beliau itu kecil sekali di hadapan Tuhan. Sampai Nabi Adam, Nabi Nuh yang kayak begitu gelarnya, ngendikan saiki Allah lagi duka inna rabbi qad ghadibal yawma ghadban la yakhdubal yawma mislah wa la yakhdubal yawma ba nafsi cilik jepiping Nabi Muhammad Nabi Nuh Nabi Ibrahim jepiping pas wil kondo jika ketika dimohon syafaat ngendikan nafsi. Lalu riwayat ini saja sudah kelihatan kenapa sekarang banyak orang yang seakan-akan memproklamirkan diri sebagai wong sing nyafaati ning gone dina fasilil apa? Kena gak dijajah iki nek orang-orang bingung ora ono sing gandeng. Maksud napa? Sing bingung wonten kula tak wah nggih jenenge bingung. Wong nabi nek asli mawon saat ini dipimpin sedang dan fasilil apa? Malah kula nu syukur sekali dengan pemahaman ini. Kula nu setiap saat kula nak ndonga ya Allah, kula nu setiap saat nak jenengan penting pun ikhlas, asal kula jenengan petir kampanye ilmu sing nguntungno Nabi Muhammad secara basariah. Ilmu iku ya aneh, tapi kula yakin mari selamat. Aneh ora penting napa salah. Ternyata yang menyelamatkan Nabi Muhammad itu justru riwayat-riwayat yang khas basariah. Termasuk riwayatnya Aisyah, qabbalani Rasulullah wa huwa napa? Nabi ngambung aku padahal beliau poso. Lho to mriki biasane. Iki cerita syafaat, cerita paling sakral. Ana Sayyidun Nas itu ngendikane Nabi pas mangan daging. Nabi ngendikan pas apa?
Pas dia sampel pas nopo? Dah. Pas kalian dahar mboten. Ah kita mboten apa ngomong sakral wis jubahan minyakan ben tambah jos sakrale ben tambah napa? Mana ana dukun mandi karek desene. Sawangane rata watu omahe pinggir kali mlebune wangel. Ojo ra iso, mobil ra iso, mesti kesane mandi. Karena aura itu menolong, paham nggih? Aku pati tenan ora, pokoke desene ngoten niku meyakinkan. Ah, sale sampean kiai mlidin ning arepe ana BMW, pagere wati. Pemene mlebu pertama omahe kita ana para bulan, ane ngobos, paham nggih? Tawangane napa? Padahal iso wae wali tenan. Mergo dekat basaria, iso wae niku wali tenan, mergo ngetokno basa. Ya iso wae ra tenan kira tak keberatan. Ya ada keberatan iso wae ra tenan. Potensinya sama, potensinya apa? Nah. Oh terus kowe keberatan. Misale wali tenan nggawa HP loro apa meneh gawe apa MP3 ya wong mesti ra ngarah yakin nek wali. Padahal iso wae wali. Jadi uniknya ya itu tadi ya, kalau mau cerita Nabi Muhammad itu diutus sausé Nabi Isa, di mana karena Isa itu gayanya khusyuk penuh dengan kebenaran sampai dia saking khusyuk enak ditabok pipi ketengen dikekno sing iki. Sampai ra tau ngecewakan siapa saja, malah meleset kebablas dan kepanake pangeran atau pangeran. Itu saking sempur. Nabi Muhammad trauma dengan itu, cara dakwah malah disifati al-arad al-basah. Termasuk teng riwayat niki. Wong ngendika tentang ana Sayyidun Nas kok pas sampai dahar napa? Sambil wedhus. Lho niki riwayat lho niki mboten gawean kula. Pas sampai dahar. Kayak apa? Biar unsur basariannya kental, biar unsur napa? Basar. Kalau kadang diprotes, Gus Dina nak ngaji kok malah jarang ketunan. Kowe nak ngajak bantah marang ora menang. Nak kok tak jawab. Jadi sering dulu itu Nabi kalau ngendikan sakral, malah suasananya ada sakral. Yaitu tadi untuk menopang hak-hak bahasa. Termasuk niki ngendikan Sayyidun Nas Mas Dahar napa? Lah nek sampean tak jamin ora usah ketok basare, wis kemenusan. Oh, gua beden jobane kemenusan ora ora mandi. Kowe wis masak wae kemenusan. Apa meneh uraan malah bar napa? Pak malah napa? Bar. Jadi rasa tiru musim iki tetep masak enggak apa-apa. Wah, bar tenan. Iya, Kiai ra kramat mulang ra sopan tutup sing ngaji. Ora kramat ya ora tutup. Maksudnya masalah wis sampun. Basariahnya dia itu malah mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Olane wali-wali dhisik uraan-uraan masalah basariah uraan-uraan. Nek sampe ana riwayat kono lho suruh laut. Maca napa ya, Syekh? Ya maca ya Hanafi tak sapa. Soale maca. Ane riwayat sing aneh-aneh ya. Nek sing maca ya Hanafi selamat, sing maca ya Allah. Kalem. Akhirnya takok. Guru, kula wiridan ngeten malah bener. Oh nyebut Allah langsung gak level itu keliru pikiran. Jadi nek nyebut Allah lewat aku. Oh maksudnya itu sebetulnya itu hanya guyonan-guyonan basariah. Wong ngimani berlebihan itu guyonan-guyonan apa? Apa ada riwayat ngoten? Yen Mbah Khalil Bangkalan luwih kurang ajar meneh. Saking akeh sing njuk ditalkin Mbah Khalil. Dene nek nalkin marab buka kan kesuwen. Mergo sing ngantri njuk ditalkin beliau kah? Ora kok diparani tok mayit. Ya wis aku Mbah Khalil sibuk ape ning takziah kene ya pokoke ngomong takoki malaikat muni Mbah Khalil, rombongane Mbah Khalil kok jawab ngono to. Ya tapi namane Mbah Khalil itu tersertifikat ning alam barzah. Jadi kena didol, paham kan apa? Namane bersertifikat. Sebetulnya itu basaria, itu memang begitu kalau wali itu memang guyonan-guyonan begitu itu khas orang-orang yang dalam bahasa ta'ala disebut at-tadalli wa taraqi. Jadi wali itu ada ngalami masa taraqi naik ke atas, kemudian setelah di atas diturunkan lagi, namanya masa-masa tadalli. Dalam tadalli ini dia harus ketok basaria. Ketok apa? Ya wong riwayat tenggene Kanjeng Nabi nak salat tahajud ku kemproh. Ora ngarah ya iki wani nglakoni.
Riwayat hadis ini sahih lah, takokno sing ngaji-ngaji hadis. Iki tangan Kiai Musbah Kiai Fuad. Kiai Kanjeng Nabi nak tahajud itu sikile Aisyah niku nggone pas sujudan iki mboten riwayat. Aisyah turu tahajud pinggire. Dari Aisyah, pakana idza qoma Nabi pas ngadeg sikilku tak blojorno. Lah anak Nabi pas sujud sikilku tak lengkerno. Nggih mboten. Hadis iki sahih mboten. Sahih. Artinya betapa Nabi bisa memadukan unsur basariyah, jenenge suami istri ya turu jejer. Pas eling Allah ya biasa salat. Artinya desainnya itu tidak desain swakral kayak urbaniyah, kayak pendeta-pendeta golek tempat sing sepi, swakral, pinggir segoro, ora krungu suarane wong, terus usul. Terus napa? Sekali kumpul wong ora iso usul, kedede. Boleh pas ra kumpul ya ora usul padha wae. Wes aku saiki wiridan di Gunung Tidar apik ning kumpul wong terus padha ra usule, paham nggih? Nek wong sakniki niku. Nyepi golek kuburan yo ra usul, kumpul wong ya napa? Nah Nabi Muhammad mboten enten pengaruh. Ketika pinggire Aisyah yang cantik, niku wayahe tahajud ya tetep tahajud. Justru itu ahli hadis sepakat betapa Nabi itu orang yang sangat dekat kepada Allah. Gamane pinggire wong ayu semlohe menarik kok ditinggal tahajud. Wong rugen ra ayu wis tinggal keluar. Nah ternyata setelah kita ngerti nafsu malah kagum. Lho pinggire wong ayu kok ditinggal to? Rugen ora pati ayu, ora ditinggal salat. Lha nek ulama kok kula mati ra ono sing iso nerangno lho, paham? Ora lumpung rong mati ra terangno. Makanya ulama-ulama karena trauma peristiwa Nabi Isa nyifati Nabi ini sidik amanat tabligh fatona malah ditambahi al-a'rad al-basari. Wong nyifati Nabi ini kok malah kesane nyepelekno bahwa Nabi di unsur kemanu mergo bar trauma ambek Nabi Isa yang dianggap sempurna malah meleset dianggap anake Gusti Allah. Nabi Muhammad gak umatnya malah kon yakin nak beliau duwe sisi al-a'rad al-basari. Tapi arep basare Nabi ora kaya kowe ngono to beda. Mulane kabeh Quran tiap Nabi Muhammad pidato maklumatkan diri mesti di mukaddimah. Qul innama ana basyarum. Ora sabi hukum mislu itu cara ilmu balaghah persis. Kalau sabi itu mirip, kalau mislu itu sama persis. Dan Nabi kalau pidato anak innama ana basyarum mislu. Cuma yuha ilayya. Tapi manusia persis kok. Ini penting untuk menjaga energi tahu. Mulane kadang nggih wali-wali jaza, wali-wali nopo. Niku makom-makom ngoten niku mau memilih supaya ada salah. Kula nggih nate istikharah Gusti napa kula perlu salah. Tapi potongan kula wis akeh salah, dadi ora usah salah wis salah. Tapi tak niati. Mulane kata sing kanca angkatan kula, Gus kula njuk ijazah Gus. Maksudnya ngawur kok jenengan tepi bawah-bawah iku makome kudu kelas ya, gak iso anakku ya. Kepingine dekne rada urahan tapi tetep di bawah aja. Kemangsane mau cari hidup saya wah buyut teman. Ya agak ora cara santri ya wibawae perkara maca hidup saya wis mulak azam. Itu tidak bisa, tidak begitu. Mas. Ngawure ulama itu di ilmu paham nggih napa? Termasuk niki, Nabi ku cerita anak Sayyidun Nas yang bisa mensyafaati fi faslil qadar. Tapi ngendikane teng mriki jelas. Wa kanat tujibuhu fanaha samin hana satan. Malah pas dahar ngendikane pas napa? Kedua terus wetunan, minyakan, dehem, paham ya? Ngendikane pas napa? Dah. Wah, nak ragu sama kalau ngomong kayak aku, kula tok mawon. Jadi sampean dipasut aja mandi masalah. Ternyata itu esensi betul. Artinya esensi begini. Karena unsur basyariah Nabi mulai sugeng sampai generasi tabi'in sampai kiamat. Di riwayat no basyariah, iku wong Islam ra tau kepleset nganggep jenenge Nabi Muhammad sebagai anake pangeran atau Sementara Isa karena riwayat terputus campur aduk kultus mitos dianggap anake. Mulane saiki dilatih jogeman kultus, jogeman ni rusak. Niku ngru. Saiki sengkutus mitos. Sampeyan nek Islam ora ono iki piye?
Sebenarnya Islam ora ono iki piye? Ora aku tambah apik. Ora ono diganggu, ora ono. Oh, tambah apik ora ono sing apa? Lah nek ngene bener misale Mustafa ngelem sampeyan ora ono Gusbah, ora ono gentine. Lha pancen gawe mesti tok ora ono gentine. Tapi sing ngurus Islam tetep ono, Pak. Ya sing ngurus Islam tetep. Mulane Sayyidina Umar ketika didhawuhi oleh mereka-mereka yang seneng, ya Amirul Mukminin istakhlif. Mbok jenengan nunjuk sinten penggantine jenengan ben jelas urusan Islam ben ana sing nguru. Jawabe Umar napa? Aku iku nak diarani pengganti, yo ora pengganti. Wong sing tak genteni luwih apik. Iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selawase pengganti beliau ora ngarah ana. Wong Nabi itu orang terbaik. Tak top-tope wong genteni Nabi tetep ra iso wong Nabi menusa sing sempurna. Mulane ketika era Umar istilah Khalifatur Rasulullah dihapuskan. Abu Bakar itu gelarnya Khalifatur Rasul. Era Umar disebut Amirul Mukminin. Mergo dekne duwe ide Rasulullah enggak pernah tergantikan. Lah Abu Bakar wong lugu diarani pengganti ya meneng ae. Ora kok beliau GR pengganti Rasulullah nggih boten aja wong lugu. Abu Bakar wong napa? Kayak misalnya Mustafa alam soleh yang menengah orang protes. Orang kok krono ngaku soleh, pancen wong lugu menengah itu. Diarani soleh ora soleh yang menengah. Wah, ana wong lugu. Tapi nek wong ora lugu bata, misalnya Rukin narani soleh bantah kan. Mboten soleh kan arani soleh. Ya maksudnya ben ana sing darani soleh kan. Abu Bakar itu sahabat gelari Khalifatur apa? Rasulullah. Tapi era Umar boten kersa gelar itu. Ketika beliau istakhlif ya Umar boten purun. Mergo kalau saya pengganti gak pantes. Mergo sing tak genteni wong sing jelas luwih sempur. Semenjak itu beliau mempopulerkan istilah ya Amirul Mukminin. Mulane sampeyan nang hadis-hadis serang arah mun Khalifatur Rasulullah. Anabi Hafsin Amiril Mukminin. Kalau Abu Bakar sih Khalifatur Rasulullah. Utsman ya khalifah meneh. Ali rada nakalan dhewe karena mau napa? Ali rada keren. Makanya gelar papat itu Umar itu yang pertama. Kenapa begitu? Ya untuk menjaga konstitusi tauhid. Karena Nabi era sahabat tabi'in dikenal tersaudara, keliru. Secara basariah lagi boten keliru maksiat nggih. Akhirnya Nabi diyakini jelas manusa. Orang kita menusane piye? Perang Uhud dipanah ya rampal tenan untune. Nggih rampal apa? Salat yo tau model anyar kanthi diarani Kanjeng Nabi nate salat zuhur. 2 rakaat salam mulai. Sempat leren teng pintu. Dari sahabat sing lugu-lugu, wah cocok ya salat model anyar. Zuhur 2 rakaat. Zuhur apa? Akhirnya ana sahabat sing brengkel ya cara saiki model rugen model nganggur-nganggur kan brengkel. Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita. Niki salat model kotor napa pancen jenengan lali? Aku siroti salat amnasita. Akhirnya Nabi balik madhep jamaah. Abu Bakar menang, Umar usuk-usuk sibuk kan menang. Ahakun maqala hudul yadin ini persis lafaz. Ahakun maqala hudul yadin. Apa benar yang dikatakan Dzul Yadin? Bala ya Rasulullah nggih jenengan salat mungkin video. Barang mau ngomongan Nabi balik nang imaman damai, ya takbir tok. Langsung takbir wabar kita besok ping video. Wah, cara pakai omongan batal barang itu repot. Yang jelas, aku ngomong jarak loh. Nah, artinya betapa basariahnya itu kelihatan, apa? Loh, kita lali nih. Bahkan yang Quran biasa, sanuk beri ukafalatan. Saya jangan istisna illa masya Allah. Saking kepingin dan Nabi kita menuso. Jadi sifatnya Nabi ku lucu teng Quran. Sifat sing kemenusan kabeh. Masa Nabi tok disifati Quran innaka mayyitun, mat kene mate. Lho keren ta ora? Sifat itu keren ta? Wong kok mau disifati innaka napa? Mayyit. Tapi wong nak wis usul hilaf wae, kados kula kan penting. Nak wis usul sadar tenan pentingnya sifat ini. Lho kula ngelam awak kula bukan karena saya merasa walinda, tapi ini penting untuk menjelaskan tauhid. Orang yang sudah usul sadar betul bahwa ayat ini energi tauhid. Innaka mayyitun energi napa? Fala yu'bad, maka Muhammad jangan sembah, ikuti saja cara beliau bertauhid. Jangan sembah, ikuti cara beliau tapi jangan sembah karena innaka mayyitun. Kula nu nangis sama ayat-ayat iki.
Sementara sampean ngelem nabi sing sing transaksional, ngelem nabi syafiul khalqi. Senengane ngelem nabi syafiul maksudnya isfa. Ayo. Ana saraku tiap mubalek MC Nabi Muhammad ingkang kita tinggal tenggo-tenggo napa? Atau selawat arang-arang menengga-nenggo. Ngelem arang-arang aja sapaan. Kula sing ngelem Nabi murah-murah atau njaluk napa? Sapaan. Wis mantep disapaati. Maksudnya mboten pantes, maksudnya kampanye ini terus terlantar ora pantes. Ora pantes. Tangih kusnudon kula teng Allah Subhanahu wa taala. Itu begitu. Ayat-ayat innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Ada ayat lagi nak bener syarat teng akhir juz 19. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Terus ada sebut illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamsuna. Rasul disifati wong sing mangan pakanan lan mlaku-mlaku ning kerene dia, sifat iku kerene ning ndi. Sementara kita nak nyifati wali kiai wah tok ketemu Mas tahun. Malah ra keren, acara ning pasar malah ra keren. Wong sifate mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamsuna apa? Kulo nyaran boyong teng Rembang teng Narukan kan jarang to kiai dolan teng pasar. Kulo nyaran boyong dolan-dolan. Pertama wong do takok saiki keton takok. Iki kate ana sing blotek takok mergo ngrasa kanca. Alasane opo lho? Jenengan buwut terus di pasar aja anak. Kowe takok khusnudon apa takok rasa takok. Nah takok khusnudon tak jawab. Alasane kiai iku nganggur mlaku-mlaku ketok sibuk. Kowe jelas to. Ora kejaran mengalim mesti didalile to. Mulane nek wis yakin ora usah takokno kowe wis yakin. Sajane jelas ayat iku jelas wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna at-ta'ama wa yamsuna. Aku ora tau ngutus rasul kecuali diperilaku seneng mlaku-mlaku ning pasar. Lah aneh. Wong sifat kok dirimo diarani mlaku-mlaku ning mbok darani poso-poso wisol ra metu 40 dina. Ora mau disifati tukang mlaku-mlaku ning apa? Ternyata ini menguntungkan, cara energi tauhid menguntungkan. Karena kemudian tidak ada sebersih paham pun kalau itu Tuhan. Kok ketok marung ning pasar ra ngarah mbok arani pangeran. Paham nggih? Pangeran jadi Tuhan teko kan gak mungkin. Salahe Nabi Isa kekhusuan, paham nggih? Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing audite paling repot. Gara-gara aku khusus. Sampeyan delok teng juz 6. Satu-satunya nabi sing ketemu pangeran ditakoki ngono Nabi Isa tok. Itqala Allah ya Isa anta qul talinati tasuduni wa umya ilahi min tu. Itqala wa ya Isa anta qul talinnas ittakhizuni wa umya ilahi min. Gak ngono sak kowe ujug-ujug dadi pangeran asal usule piye ngono kowe sing ngomong. Anta qul talapa linnas. Anta ana ta sira Isa qul talinnas ittakhizuni wa umya ilahi min tu. Satu-satunya nabi sing dicek pangeran ngono Isa. Mergo dekne tok sing kecelakaan ada ke pangeran. Aan taqul talinnas takhuduni aan taqul talinnas takhuduni wa umya ilahi ini napa? Nabi liyane ra ngarah. Kok nabi liyane ngarah piye? Adam gagal dhisik Qabil Habil. Adam ku nabi sing gagal dhisik Qabil. Wong tukaran paten tinaten. Nabi Nuh ya gagal didik bojone didik kan gagal ping pindho. Aman sing gagal-gagal? Ibrahim gagal didik bapake. Nabi Muhammad gagal didik pamane. Aman. Gagal-gagal aman. Pamane kena gagal ora samriah. Nabi itu sempurna. Napa? Sempurna. Gara-gara sempurna malah kepleset dianggap mergo ora ono wong ora tau salah kecuali pangeran. Kira usah maksa salah, wis salah lho. Dadi kira usah maksa salah. Kowe bar ngaji kira usah maksa salah, nggih mergo salah bolak. Nabi Isa ditakoki ngoten. Isqala wa ya Isa, a anta qulta linnasi takhuduni wa umya ilahi min dunillah. Jawab Nabi Isa nggih mriyang tenan iki. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li biha.
Gusti boten mungkin kula damel ajaran kecuali sing bener. Tapi bisa kita depepes tau deh. In kuntu qultuhu faqat nak pancen kula nate ngomong ngoten sijenan pirsa. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Innaka anta allamul ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu wa rabbi wa rabbakum. Sing mari melas ngene iki wa kuntu alaihim syahidam ma dumtu bihim. Melas tapi rada kurang ajar. Kurang ajare ngeten mergo falam mata setani kunta antar raqiban apa? Gusti kula mboten nate nggih ajaran sing sesat. Karo dene to Gusti, kula niku zaman kula tunggoni dereng ngenten sing nyembah kula. Perkembangan iku sausé kula mati. Pas kula mati mun mboten derek-derek jenengan Gusti sing roh pirsa. Iki ambi ayat iku. Wa kuntu alaihim syahidam madumtu. Kula saged ngontrol umatku zaman kula tunggoni. Falam mata wafaitani aku entah antar raqibah. Sausé kula mati pun urutane. Ya Allah, nabi kan nabi bisa ya. Loh kabeh nabi enggak apa-apa itu kemanjaan kepada Allah. Semua nabi itu manja sama Allah, mesti begitu. Dan kemanjaan itu sah. Bukan berarti melecehkan Tuhan, enggak itu sah. Semua nabi, semua wali juga manja dengan Tuhan. Kayak kula niku yakin tok rahmat Allah. Kula mboten nate terbersit pikiran untuk ben disiak-siakno pengen bener. Sampai sekarang sampai detik ini pun kula ora tahu terbersit yakin. Soale piye Gusti suatu saat jatuh Gus sampeyan kena rono. Kowe wong ora seneng pangeran, pikiran ngono niku wong ora seneng napa? Kula nu yakin kok sing aran hikam Gusti riyen jenengan welas mbek kula sedurunge gawe kula mosok barang wis kula wujud malah jenengan ra welas. Sing bener wae Gusti. Wali-wali wiridan. Oh. Itu saking manjanya sama Tuhan. Nabi Musa nggih ngoten. Bareng-bareng nulung anake Nabi Syuaib mek banyu. Dene ikhlas nulunge ikhlas. Tapi dia tetep Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Gusti soal ikhlas Gusti tapi kula manusa buta mangan. Ikhlas soal buta mangan iki buta. Dadi iku sing dinut mubalek. Pidato ikhlas salam nambah buta. Pakai Allah. Iku kan Nabi Musa nulunge ikhlas. Buta ya Bu. Buta wae repot. Pangeran disibukno mbek nabi-nabi sing ngeten iki. Nabi sampeyan terjawabane wa kuntu alaihim syahidam madum tubihim. Falam ma tawafaitani kunta antar raqiba wa anta ala kulli syai'in. Akhirnya beliau ngetokno ubudiyah in tu'adzibhum fa innahum ibadu. Kalau memang orang-orang itu salah jenengan siksa monggo niku kawulane jenengan mboten kawula kula. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul. Nak jenengan sepuro nggih monggo wong kawulane jenengan sing bijak. Walhasil terus Isa gak melok-melok, gak mau. Tapi makom ra melok-melok ini kalah tinggi dengan makomnya Nabi Muhammad sing melok-melok, yaitu beliau demi menunjukkan tauhid ngetokno kemanusanan. Sampai teng riwayat ngali hadis Nabi itu saking ngetokno manusane, niku sering dahar. Ngetokno nak sering dahar. Mboten dahar warak kaya roket mboten, pokoke ketok napa? Ketok. Saking ngetokno napa? Lho Nabi itu sering sampean delok sing nate-nate ngaji tahqiq sampean delok. Nabi itu sering lho ngimami subuh balik, temen ke masjid balik. Bareng balik terus ketok baratus yakturu rak suhu napa? Ma. Jadi kamane lali dereng ades jinabah terus balik malih atus teng masjid. Tapi itu justru menolong tauhid Islam karena akhirnya Nabi Muhammad gak tahu disangka jadi Makanya makom Nabi Muhammad Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena semua polanya itu didesain untuk mengamankan tauhid. Gampang ada Nabi Isa setengah tebar pesona lho, gampang akeh. Cara nak karo kangelan wis ngono ae gampang repot. Lah saiki tak bedhai. Sampean khusuk serbanan atau keturunan, luweh wedi jatuh apa wedi pangeran? Fair. Nak kowe wedi pangeran ra wajib nang keturunan, ayo takokno peke dhewe ketu wajib to ora? Nggih mboten. Wedi ayo wae aja. Jelas ora kowe pangeran keturunan apa? Sing mesti kowe keturunan citra to. Tapi ora santen, maksudnya iki cerita. Wah, sing kuat lakoni ngoten kula. Kula gitu. Aku kula biasa ra keturunan tetep mulya, kadung mulya.
Nate wae ngono ya. Anggapnya nate apa? Tapi kula ini pengagum Nabi Muhammad. Saya itu pengagum betul. Pengagum yang paham. Pengagum yang apa? Lu nutang riwayat-riwayat, Masya Allah, sampai ada riwayat hadis dari Aisyah. Makanya sampai carane mandi junub, carane ngumpuli bojo, paham kabeh umat Islam sak donya. Gara-gara riwayat Aisyah, riwayat Zainab, riwayat mati. Dan itu menolong Basariyah. Kesannya kan hanya urusan seks, tapi ini menolong tauhid, menolong apa? Ya biasa Zainab cerita. Ihtasaltu ana wa Rasulullah min ina'in wahid. Makanya ning hadis-hadis kan biasa riwayat. Babu jawazil muslim min ina'in apa? Wahid. Riwayatnya seperti biasa waktu Nabi berduaan padahal ada emosi. Artinya itu menunjukkan betapa Basariyahnya Nabi napa Basariyah napa? Nabi nak wedi bojone mulai rawani mulai. Temangsa ngarep omah turu ora Hurairah mergo mesti Aisyah lagi gremeng lagi napa? Lah Nabi rawati Aisyah ya, Aisyah putrine Abu Bakar. Abu Bakar donatur, paham napa? Wong bedo anake donatur terus sungkan. Terus napa? Lah sampeyan tak critani ini kita nyata ini bil Quran lho, riwayat Quran. Nabi itu secara bahasanya luwih seneng Maria. Mergo Maria perempuan Mesir, Maria Al-Kim sing ibu Sayyid Ibrahim. Atau Ibrahim min Sariyah. Bahkan sebagian ulama darani Maria itu statusnya masih budak, maksudnya tidak kurang. Makanya termasuk sing dinut Sayyid Marzuki sing gadah akidatul awam atau Ibrahim min Sariyah. Sariyah artinya napa? Amat nggih. Padahal Sayyid Marzuki ini meyakini atau Ibrahim min. Tapi Nabi itu seneng Sariyah. Suatu saat Nabi niku teng daleme Sariyah. Lho niku bareng balik bojone Nabi kan wong keren-keren. Sofia anake raja Yahudi, Sofia binti Huyai mantan anake raja napa? Aisyah anake donatur. Zainab binti Jahsh wayu menarik. Wah bojone Nabi seneng nek dikumpuli saudara, wireng ndek. Gedut napa-napa. Sampai ana ayat hijab ora ana gunane mergo tau. Kae wajan Islam iku nih. Ayat hijab pertama turun sing nganggo saudara. Paham ya? Bareng laku-laku ketemu mana lada maca ke nganggo hijab tetep ketoron aku ya apa? Saudara. Mergo saking ketara glundunge. Lah sing praktek pertama ya hijab sinten? Saudara. Bareng Nabi badhe king Sayyidah Maria yang masih di statusnya Sariyah niku amat. Balik teng dalem induk. Niku dinyak mbek Aisyah ambek sinten Zainab ambek Sofia. Ya Rasulullah jenengan wong hebat kok kersa mbek Sariyah, kersa mbek amat. Nabi grogi spontan muni wis bisa dikutuk aku ora bakal ngumpul Maryamnya. Akhirnya ana ayat turun limatu harrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardota napa? Mat ra iso, Maria iku bojomu tetep halal. Kowe ra iso ngaramno Maria hanya karena golek ridane bojo-bojo liya. Limatu harrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardota. Kemenusan apa ora kemenusan peristiwane? Kemenusan apa kemenusan? Kemenusan. Jadi kalau misalnya warisan sing wedok itu di barang, kayak dipegat sing wedok barang kemenusan kan Pak. Sing dia pegat wong lanang, tapi sing megat iso wong wedok. Ya sing juga wedok sing megat sing apa? Iku gak apa-apa kan kemenusan, paham? Artinya yang dialami Nabi itu semuanya unsurnya Basariyah. Dan ini ternyata menolong kelanggengan tauhid. Karena dalam Islam tidak pernah terbersit posisi Muhammad menjadi pesaing itu. Jadi gampangannya Nabi sampai kiamat, sampai nanti tengororo master, satu-satunya Nabi sing orisinil mau dianggap Nabi. Mau dianggap apa? Selamat. Apa mana? Alhamdulillah ulama sing iso nerangno ngeten iki paham. Niki ilmu abadi kudu mbok abadekno. Mbok piye alam cara nerangno sesuai bidangnya masing-masing, tapi ini penting. Sama nak mengalim Quran hadis sadar keterangan ini itu sangat religius, sangat sakral. Karena itu diulang-ulang Quran. Qul innama ana basyarum mislukum innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Apa immata au qutila. Bayangane mata au qutila. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna napa? Jelas. Paham ya? Niki pas ngaji saja ya. Artinya kita nerangkan ini pas ngaji. Kalau di luar ngaji saya tidak mau menjelaskan. Mergo ilmu itu bagi mereka yang tidak tahayyul, fadzakir bil Qur'ani may yakhafuna.
Ilmu kados sing kula utarakno niku butuh tahayyul, butuh kesiapan mental untuk menerima. Kayak sampean-sampean kan siap ngaji, berarti ada kesiapan mental untuk terima napa? Itu beda misalnya ada tamu, suan bisbah mergo wong terkenal atau wong keren. Bareng suan mati sesuan kiai ngomong hukum agama, iku ora usah terangno, maklar, paham napa? Jagungan agama mesti digo pantes-pantes pepes suan napa? Pepes suan napa? Paham? Tapi ini penting kalau terangkan. Kalau ilmu ini hilang, nanti posisi Nabi Muhammad bahaya. Lah wis ngoten Nabi Isa Injil ditulis sausé 400 tahun. Kemarin yang tenggene Inggris ditemukan Injil tertua itu masih ditanggali 400 tahun setelah Miladiyah. Berarti terpaut 4 abad. Sementara Nabi Muhammad era sahabat itu ditulis punya kata batul wahyi. Era sahabat dirawekno tabi'in dirawekno tabi'in sampai era Muslim dokumentasiane jenenge Bukhari napa? Mulane niku ge misbah kula niku ora seneng nek ana jalan pintas hadis ikhtisar cah langsung kala Rasulullah kula ora pati seneng. Jenenge keangkuhan ora sadar sing ngumpul kangelan nggih jalan pintas. Niku atas jalan pintas dianggap pantas. Mboten angsal karena ini penting. Mulane sampai wonten pepatah man ta'allama bila syai'in fa syai'hu napa setan. Orang belajar tanpa guru maka gurunya itu setan. Yaitu dipimpin oleh khayal, oleh kultus, oleh mitos. Nah itu bahaya, itu bisa menyimpang. Mohon kalau terus nanti hatam, itu napa-napa. Mereka cara ulama jadi adan sunat kira tak protes. Sunat ya napa? Aku lawi ini tangga kula niku mati. Sing ngundang dhisik tangga kula sing duwe wong edan mari. Wong ra duwe Gus, anak kula niku edan mari. Kula tiyang mboten gadah jenengan serawuh. Iya, kan magrib teko. Gang saja menong mati. Yang mati, terus mungkin jenengan sing nyolati. Terus sing dongano ya ora nyolati. Lah putih, engko aku pe ning mae wong. Malah hasil kula bareng-bareng undangan ning gone sing wong edan mari niku. Teko teng salat jenazah ampun wong kula ketua suku to nggih. Dadi teko lan iki ana sing adep. Salat kedua di imam iku sebab cangkemmu kowe ngrusak Islam. Lah maksudnya piye? Wis salat yo kowe. Tapi ini bisa bidat kepenjinan sing salat. Lah yo diwarai, nek pergi pasti lakoni bagian cukup kandhane. Jadi kiai ora ngajari salat tok, ngajari hukum barang aku. Geguyu. Akhirnya anak iki kesapak lha ya. Lah kandhane sebul ben. Nek salat jenazah berbeda apa? Ya nek ana sing lakoni itu. Ya tine aku ora usah terus-terusan. Tapi wong kula niku lucu, lha lha kok ngeten. Anake niku teng pinggir kula ora tersinggung, pentinge wong kesamat iki wis tenan. Ya Gus kesuwen kesasek. Ora lagi iki nek kula mangkel. Wong ra umum kok disenengi. Ora umum piye, cara fikih tarif fardhu kifayah napa? Cara fikih napa? Tarif fardhu kifayah. Nek dilakoni sebagian wis cukup itu. Akhirnya kebetulan situ nyolati kok aman. Nah, kalau kecelok kiai bar nyolati ini pantasnya ya orang langsung pelencing tahlil barang. Ora lara yo. Gak mungkin bar nyolati pelencing tetep napa? Nah, nek tahlil bahasa malah gak entuk ganjaran. Kalau jujur mawon. Mohon terusaken. Idzabu budala sira kabeh ila Ibrahim sallallahu alaihi wasallam fayatuna Ibrahim fayaqulu nama padha ngucap sapa Banu Adam antau te panjenengan Ibrahim nabi wa nabine Allah wa khaliluhu lan kekasih Allah min asil arti isfa lana ila rabbika isfa kula aturi nyafaati panjenengan maring kita ila rabbika ala karo ana ta ora ningali sira ilama maring perkara kedala gunakan teman-teman temu apa mana ing kita fayaqulu lahum Ibrahim min rabbika wa dibal jawab qad lam yaqtab qablahu misla wala yadbu ba'da misla Inna Rabbi satune pangeran ingsun kota ibadah teman-teman duka sapa Rabbi alyoma ing dalem iki dina. Kodban kelawan duka lam yaktab kang ora duka sapa Allah qabla isrimi hadal jam kok mislaus padane iki. Wala yudu bulan ora duka sapa Rabbi badal yaumi mislaus padane hadal kodok. Wada kana lan utur sapa Ibrahim kadibati ing pira-pira goroe Nabi Ibrahim. Ya goro-goro. Nafsi. Niki kula baraken nggih sekali-kali salat magrib akhir ngoten napa-napa. Niku wae ben roh nek wektu magrib nganti akhir niki. Kaya kulo namung kepada nafsi idzabu budala sira kabeh ila ghairi maring saliyane ingsun idzabu budala sira kabeh ila Musa maring Musa kaya tu namung kok nekani sapa wong akeh Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam kaya kulo namung matur sapa wong akeh ya Musa anta rasulullah fadlullah ngeke itu tamaan kae sira sapa Allah wa bi risalati kelawan kautus
utusane Allah kita slimi lan ngendikane Allah. Allah ngutamanon jenengan ala nasi ngalane ngatasé manusa isfa lana ila rabbik ala tara ilama ala tara ma tasalun. Fa yaqulu lahu Musa inna rabbika wa dibal ma qad kanam yahdab qablahu mista wala yatu babak temista. Wa ini lan sak temen ingsun kotal tu tau mateni ingsun nafsan ing awawan 6 Umar dikotia. Aku tau jotos wong mati sih. Nafsi napa? Nafsi. Idzabu ila Isa sing paling serem Nabi Isa. Liya-liyane nyebut ngaku salah e. Lah Isa salah kan fatal meneng ae den. Fa itu nama kesuwan sapa ngake Isa ing Isa fa yakunya Isa antara Rasulullah wa kalam tanas fil mahdi. Wa kalimatun minhu alqaha ila maryam fasfa lana inda rabbik ala tara ma anfi ala tara ma qad fa yakulam Isa inna rabbika tawbal yawma qad tanam ya taqabbal mistawala ya babak bisa. Walam yaskur lahu zamban. Mergo ora digosok. Walam yaskur lahu napa? Paham ya? Jadi Nabi Isa satu-satunya Nabi sing ora roh dosane, saking bersih. Tapi malah meleset, paham ya? Lu niki riwayate jelas walam yaskur lahu napa? Nabi Nuh cek nyebut dosane yaiku salah pasut, salah napa? Ya Nabi Nuh maksudna Rabbila tazar alal ardi minal kafirin napa? Ya ora mulai wis diterangaken Nabi Nuh, aku tahu salah yaiku maksudna kaumku. Nabi Ibrahim tahu salah, bodoni, nek salah ping 3 sing disebut. Ya bodoni bener tapi bodoni. Pertama zaman Sayyidah Sarah kecekel wong Yahudi, raja Yahudi sing seneng wedokan. Terus nak bojone wong zaman sistem kerajaan dhisik ditarik. Ditarik diambil. Supaya ora ditarik diambil diaku dulu. Akhirnya ketika Ibrahim ditakoki pengawali raja iku iki sapa? Hadhihi iki dulur. Iku kan bodone mestine kan hadhihi zauj jadi. Tapi muni napa hadhihi? Mergo anak muni bojo dipaksa. Sistem kerajaan riyen. Nomor loro sing terkenal nggih bodoni zaman dekne ngenyek hubal, ngenyek napa berhol. Yaiku ning gone satu stadion ora sakniki bola lapangan mbok napa nggih tempat peribadatan berhol paling gede. Esuk-esuk protol kabeh sing cilik-cilik. Nah, kapak Ibrahim dikalungno sing gede. Bareng esuk geger mergo berhol ada protol. Man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminat zalim. Wa wa kita takoki anta fa'alta hadza bi alihatina ya. Kowe mesti hem sing biasa ngenyek berhala kowe mesti sing merotoli ya ku. Dari Ibrahim bal fa'alahu kabiruhum. Ya takone sing go petel to ora go petel kok. Mergo petele dikalungno jare. Lah iku protol lak krana petel. Ya iya takone sing go apa? Petel. Bal fa'alahu kabiruhum apa? Nah, iku jenenge bahasa karo kalimat. Nabi Musa tahu jotos. Nabi Musa cara sakniki ini sektarian, ndekne ra wong Israel. Mlaku-mlaku ra wong Kipti tukaran be wong ora dipikir sing salah endi, pokoke iki Israel balaku, wong Kipti musuh. Fawa kazahu Musa faqadha dijuwotos mate. Walhasil gara-gara iku dekne ra dhek kapaat, mergo tau jotos. Paham nggih? Tapi bareng Nabi Isa iku saking benere wong walam yaskur lahu napa? Wong kok eling dosane ora iso ben saking bener. Awak dhewe wah jos nek kon ngeling-eling. Saking akiye. Mun kula terusaken. Idzabu ila Muhammadin fayatuni fayaqul ya Muhammad anta rasulullah khatamul anbiya wa farawah laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar isfa lana ila rabbik ala taramahan ala tarama qabbala. Nah niki sing asike nabi nggih. Mun niki tok Nabi Muhammad nggih. Niki rumono tenan. Saya tidak akan sering kok begini itu paling sekali-kali. Dulu Mbah Mun itu guru saya gini, kadang ngaji nu pas adzan ya tidak dijawab, langsung ngaji. Kadang ya dijawab. Ini gunane fardhu kifayah, kadang dilakoni, kadang yang pentingnya fardhu kifayah, kadang dilakoni, kadang mbok lakoni terus kaya fardhu ain. Mbok tinggal terus sawangane ora kesunatan, paham ya? Ya ini sedengan kadang dilakoni, kadang apa? Ditinggal. Fa'antoliku mongko budalan sapa ingsun, fa'ati mongko nekani ingsun tahtal arsy. Ana ing isore aras. Dadi Kanjeng Nabi ora muni ya, iku hebate Nabi Muhammad. Beliau sebagai orang yang ora muni ya. Niku ana tenan ya. Sampeyan jangan salah paham kalau Nabi Muhammad jawab iya lho nggih. Ketika Nabi Ibrahim nyerah, Nabi Isa nyerah, Nabi Musa nyerah niku mboten. Nabi Muhammad ndak muni iya lho, eling-eling lho sing ngaji kula eling-eling. Nabi Muhammad ndak bilang apa? Iya. Ora muni iya tapi beliau langsung golek di aras. Fa'ati tahtal arsy fa'aqa usajidan li rabb. Jadi mboten muni iya. Langsung sujud teng pangeran.
Iki hebatnya Nabi Muhammad. Karena kalau minta atau bilang iya, sawangane nyanggupi wong trimo manusa, trimo kawula kok nyang menengae Nabi namun sujud. Wane bener teori mutasabkun muradan wala takun muridan. Sujudnya ge ora ndek syafaat, nang bisa paham nggih. Nabi pas sujud itu bukan mengajukan syafaat, eling-eling nggih. Eling-eling niku om. Tenan, sampeyan rata syafaat lho ben kena salah paham kan. Nabi pas sujud niku mboten njaluk syafaat. Dia muji pangeran tok. Niki riwayatnya sahih saja. Boten njaluk syafaat, boten mengajukan syafaat boten. Sausé sujud niki ruwana nggih. Sumayaf taqwahu alayya wa yulhimuni mimma hamidihi wa husnis sana alaihi. Sayan lam yaftahu li ahadin qabli. Bareng wis sujud Nabi ku isane nglapat-nglapat tahmid. Nggih. Namung nglapat-nglapat napa? Tahmid. Dan puji-pujian kepada Allah. Jadi ya muni subhanallah bihamdi. Nak wonten riwayat tengene Fathul Bari Nabi namung ngendikan at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu napa? Jadi mboten donga kok. Muji tok kok pengen. Sakwise muji terus, sesuk sing dipuji kan tersanjung. Pengiran seneng dipuji nggih, sing riwayat Nabi apa seneng napa? Dipuji. Akhire sumayu qalu ya Muhammad irfa ra'sak saltu to. Mat kowe kok sujud muji ana apa mat? Irfa ra'sak sal napa? Wes ki saiki njaluk tak kei lho. Dadi suruhan njaluk kok Allah, paham nggih? Dadi Nabi pas sujud boten njaluk, eling-eling. Namung muji pangeran. Terus kalian Allah disuwun, mat saiki sira mangkat. Sal tu toh kowe njaluk tak kei. Isfa tu syaf. Wes ki saiki nek syafaat tak kei. Fa arfa'u mongko ngangkat ingsun roksi ing sira ingsun. Fa aku mongko tak ingsun ya Rabbi ummati. Woi mbok Nabi yo nakalan, mesti disikno umat. Mosok umat Nabi Adam didisikno, ini umat. Iku yo normal lho aja di umat. Cara kula wong kabeh normal. Lah misale potakon Nabi kok disikno umat uga disikno bae ora usah potakon ngono. Yo normal disikno umat. Ayo kalau mau kasih daun ngene ya Muhammad adkhilil jannah min ummatika. Wes umatem mbokne swarga man nahisaba alain nabil yaman abil jannah. Wes iku sing ngomong spesial lebono kok arah tengen. Wa hum syuraka unnas fi ma siwa dzalika al-abab sing biasa-biasa mbah ngono dak lebokno bareng-bareng ngono. Masal. Dadi kok rugen tofa masal ngono ya ngono. Ini ngetokno nggih, sing penting niki ngaji kula niki sing penting bahwa Nabi saat sujud itu mboten nyuwun syafaat. Namung muji-muji sinten? Pengen. Niku sami kalian istilah-istilah teng Quran dakwa fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha. Jadi orang tuh kalau sudah fi fasilil qadha iku ora kepikiran, jenenge njaluk ora pikiran. Anane mau muji pangeran. Alhamdulillahillazi adzaba annal hazan. Teng swarga ki ngoten. Dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha. Ini penting kula aturaken. Ojo sampai hubungan nembek pangeran kulino transaksional. Sidik-sidik jaluk, sidik-sidik jaman, sidik-sidik ngajukan proposal aja geman. Mujine ra semangat nak jaluk napa? Mriki jelas sorry, Nabi itu sujud dengan ajaran-ajaran tahmid, dengan ajaran-ajaran apa? Terus Allah sing tahu diri Nabi kon ngangkat sira irfa roksak wasal tuqah isfa tusab. Cara Nabi pas sujud itu krana njaluk, menawa malah ra dituruti. Mergo sujud komersial, paham nggih? Sujud transaksi. Niki eling-eling. Fa'aqa usajidani rabbi summa yaftahu aliya wa yumin Muhammad. Waladi nafsu Muhammadin biyadi inama binal misra'aini. Sak temne antarane dua pintu. Min masori il jannah la kama bina Makkah wa Hajar. Kaya antaran Makkah wa Hajar au kama bina Makkah wa Busra antaran Makkah mbek Busra. Wal hasil istilah saking ambane.